putranipun Mbah Yai Makhrus Lirboyo, beliau pengasuh pondok pesantren Al-Baqarah Lirboyo. Beliau alhamdulillah mergai majelis punika, dalu punika kalian Ibu Nyai Hajah Hanah Zamzami, Ibu Nyai Hanah, mugi-mugi berkah kerawan Mbah Yai Zam kalih Ibu Nyai Hanah, kita sedaya pikantuk barokah manfaat ilmunipun beliau. Mbah Yai Zam piantun ingkang alim, Ibu Nyai Hanah ahli Al-Quran, mugi-mugi berkahi dateng kita lan anak turun kita, mugi-mugi dados keturunan ingkang minas solihin, ahli ilmi wa ahli khair. Niku wau dalem kuwaget sonten niku dipun kabari garwa kula, dikabari garwa sigarane nyawa. Wah. Sore-sore ngabari Mbah Yai Zam punya anak badhe tindak mriki, masyaallah kuwaget kula. Sengalang-alai dirawi jenderal bintang 5. Masya Allah, alhamdulillah. Sing kula ajeng-ajeng, mugi-mugi niki saestu barokahi dateng kita sedaya. Muga-muga ae dewe niki nek selawatan, nek ngaji sing ukur-ukur niki tambah istiqomah. Lan mugi-mugi sing paling penting berkah kerawan beliau, mugi-mugi kita sedaya niki dipun akeni, dipun akui dados santrinipun Mbah Abdul Karim Lirboyo. Amin. Dados santrinipun Mbah Marzuki, dados santrinipun Mbah Makhrus Lirboyo. Amin Allahumma. Amin. Niki nikmat luar biasa. Dawuhipun Kanjeng Nabi niku tiyang nek ditakdir saged lenggah kalian tiyang alim, saged pinarak bareng kalih tiyang alim niku seakan-akan pinarak kalian Kanjeng Nabi wonten donya. Lah sapa wonge sing lingguh bareng Kanjeng Nabi ning donya, ajlas tuhu mai yaumal kiamah, wong kuwi mang bakale sesuk dijak lingguh karo Kanjeng Nabi ning dina kiamat. Mugi-mugi awake dhewe sesuk kabeh niki saiki kalih mbah yai kalih piantun alim, piantun soleh, semoga saelek-elek ae dhewe niki benjang saged kempal kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah marem niki wau dalem akhirnya saged keliling dados Mbah Yai nggih pirsa niku wau enten jamaah niku enten sing sakit rela berangkat, sing saking tepi Jakarta, enten sing saking Surabaya, saking pundi rawuh sedaya, masyaallah. Enten sing laporan barang niku wau bunyai sampai ngujeng-ngujeng, enten sing laporan Gus, wedhus kula pun kathah. Kranten riyen nate kula tangleti nyambut damel napa ngingu wedhus pinten kalih tak dongakne ndang akeh niki wau wis laporan wedhuse kathah. Wis alhamdulillah. Wis. Tapi alhamdulillah renek sing laporan bojo kula anyar ngono renek. Berarti sing rapayu panggah akeh ya. Wis alhamdulillah. Lan ingkang tansah kula hormati panjenenganipun Al Mukarromah Ibu Nyai Hajah Lam'atul Waridah, ibunda kula jimat kawula, pangestunipun panjenengan sedaya, mugi-mugi Ibu Nyai Rit niki senantiasa dipun paringi kesehatan dhahiran wa batinan. Lan mugi-mugi kita sedaya angsal barokah ilmunipun beliau. Lan ingkang tansah kula hormati panjenenganipun Lora Abdullah Zubair, putra dari Kiai Zubair Pondok Nurul Khalil Bangkalan, beserta istri, mugi-mugi ayat dewi kabeh keterembesan ketetesan barokahipun Mbah Yai Khalil Bangkalan. Amin Allahumma. Amin. Wah niki jan rezeki niki kumpul tiang soleh. Aidu iki sing biasane kumpul garangan. Oleh ngarep kanca maksiat gitu. Alhamdulillah kali Gusti Allah cek diparingi nikmat saged kembal kalian piantun soleh.
Lan ingkang tansah kula hormati sedaya ingkang khidmah ingkang derek nyengguyung kegiatan rutinan setiap malam Jumat niki, terutama son-son yang ikut khidmah, alhamdulillah bayai rutinan setiap malam Selasa kalian malam Jumat niku, teng mriki son-son ingkang teng Jawi wau ingkang dipun lewati Mbah Yai niku wau sedaya sonipun tiang dan majelis tiba pernah membayar, mboten nate bayar. Sedaya niku wau dugi karepe piyambak wangsul nggih mboten dibayar, tekone dhisik dhewe mulihe keri dhewe. Niku ciri khase tukang son. Tukang son ngoten niku. Tapi alhamdulillah mugi-mugi sone tambah barokah. Dalu punika wonten 6 son, wonten GS Pro Audio, Sub Audio, KWT Audio, Ansor Audio, Citra Audio, Dewata Audio. Mugi-mugi son ingkang derek khidmah, ingkang ikhlas sedaya niku, ingkang nate khidmah teng mriki sedaya mawon mugi-mugi sone tambah barokah. Didohne saka musibah lan bala, muga-muga ngrejekeni lan barokahi. Kula matur suwun sanget. Pun sering khidmah. Bayangne nek renek son khidmah ngoten, sone yo mek ing jero tok niki. Jadi wong-wong mek delok gambar ning proyektor ngono. Karo umi-umi dhewe ngono. Tapi krana enek son khidmah alhamdulillah. Kabeh iso krungu kabeh. Matur suwun. Lan ingkang tansah kula hormati tangga-tangga tepale. Mugi-mugi tangga-tangga tepale masyarakat Karanggayam niki berkai rutinan malam Selasa kali malam Jumat dipun inggahaken derajatipun dening Allah Subhanahu wa taala. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya mawon para muhibbin, para jamaah ingkang istiqomah setiap malam Jumat pembacaan Maulid Simtuduror, mugi-mugi perkumpulan niki dipun ridani dening Allah Subhanahu wa taala. Lan mugi-mugi amal saenipun panjenengan dipun tampi dening Allah lan saged dadosaken rontokipun rahmatipun Allah Subhanahu wa taala dhateng kita sedaya. Muga-muga nek enek sing susah, susahe ndang ilang. Sing duwe penyakit, penyakite ndang waras. Sing duwe utang-utang ndang lunas. Syukur-syukur sing diutangi lali. Kaya amin kepenaan. Kepenaan jenengan ora nyaur no malian. Pun niki mboten usah kata-kata, mengke pengawasane teng tengah-tengah, syukur-syukur mengke Mbah Yai kersa paring dawuh. Ikdam niki rapate entuk penggayan, gitu. Ayo alhamdulillah. Ngeten niki kula niku wau sing tertarik luar biasa ngeten. Benten kaya awake dhewe. Kaya awake dhewe niku nek pomo mumet golek hiburan utawa awake dhewe sir golek hiburan. Awake dhewe iki mlayune kadang ning perkara elek, gitu. Tapi nek Mbah Yai mboten. Kok pengen patus hiburan ini majelisan ini wau bunyai dawuh nganu Gus abai ngeresakne hiburan ini wau masa Allah hiburan ini kiai mawon ngeten niki beda karo awak dhewe itu hiburan ini kaya awak-awakmu ngono ngolor kabel pamite bojone ngopi tempone malah nyaweri rondo wonge ya teko biasane teko rondo sing disawer ya teko. Biasane kudung putih kae. Pun niki tiyang sae sedaya yai niki. Nek wayah malam Jumat ini mboten ketawis awon mboten enten. Tapi nek malam Selasa ngono ya ketok kabeh. Memet ngono. Alhamdulillah. Pun selawatan kula nyuwun tulung mengke sak sampune kula pun tawasul panjenengan sedaya sing rokok, sing nopo, sing jagongan meneng sik disemak syukur-syukur melok deres Maulid Simtuduror. Nek jenengan roh nikmat nopo mawon sing kula duweni sakniki, derajat nopo mawon sing kula rasakne sakniki, niku sedaya minallah. Niku sedaya saking Allah berkahe nopo? Berkahe kula ngamalne rutinan Maulid Simtuduror niki. Dan jenengan sedaya niki mboten usah khawatir. Saiki dereng penak insyaallah kok istiqomah maos Simtuduror niki. Senajan isone cek nyemak tok liwat aplikasi HP, liwat kitabe Simtuduror, kula yakin sesuk apa-apa niku bakal teko ning jenengan piyambak. Nggih. Tapi kula nyuwun tulung niki sak derenge dalem tawasul
Pomo ning omah mang duwe niat aku gen sugih, aku gen waras, aku gen apa. Diselehne kabeh niate. Bersihkan hati panjenengan sedaya niki jenengan lampahi keranten lampahi perintahipun Allah Subhanahu wa taala lan pados ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah mengke kabeh napa sing ning burine panjenengan niku hajat napa mawon niku katut, bahkan insyaallah akan datang di luar apa yang pernah panjenengan angen-angen. Niku kula muni ngene sing kula rasakne ngoten niku. Sing kula rasakne ngoten niku. Mila kados panjenengan niate di toto nggih. Iki mang sing rene niate pengin cethuk gusidam, pengin golek video, pengin napa diselehne sik. Tak niati nglakoni perintah Gusti Allah, golek ridhone Gusti Allah. Maca selawat niki perintah Gusti Allah. Jenengan kumpul tiang soleh niki perintah Gusti Allah lan insya Allah niki nyebabi ridho nih Gusti Allah pun niku mawon niate, gak usah renorno nggih. Insya Allah babakan rezeki, babakan waras, babakan nopo niku katut dhewe mengge nggih. Alhamdulillah grogi kula enten Mbah Izam gak iso omong, tapi alhamdulillah jenengan yo muwanut ketok meneng kabeh koyo wong beneh. Kena dijak drama, matur suwun. Alhamdulillah, nggih istighfar yen sing rokok ngerokok, rokoke dicecek isin karo Kanjeng Nabi, rokokmu murahan. Nek Kanjeng Nabi prawo kan ya ra penak. Kuwi jamaah ST rokoke murah iki kemlelet sapa iki. Ngerokoke mengke. Nek pas kula ngaji mboten napa-napa nggih, kalih mantun acara mboten napa-napa, ngerokok pirang slep ora apa-apa nggih. Astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Asyhadu an la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ila hadratin Nabil Mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa duriyatihi wa ahli baytihi at-tahirin. Al-Fatiha. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdina suratal mustaqim. Suratal ladhina an'amta alaihim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Wa ila abina adama wa ummina hawa wa nabina ibrahim wa ulil azmi wa kafatil anbiya wal mursalin wa suhada wa salihin wal khulafa'ir rasidin wal ulama'il amilin wal malaikatil mukarrabin. Al-Fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdina suratal mustaqim. Suratal ladhina an'amta alaihim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Wa ila hadrati Sayyidina Hidr Bahaya bin Makan wa Sultani Awliya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani Al-Baghdadi wa Syekh wa Maulana Muhammadin Bahauddin Asabandi wa Syekh Abil Hasan Asadil wa Syekh Asadil wa Syekh Junaidi Al-Baghdadi wa Syekh Abdillah Al-Haddad wa Syekh Imam Syafi'i wa Syekh Imam Al-Ghazali wa Syekh Ahmad Al-Badawi wa Syekh At-Tazkiyah wa Syekh Ibrahim Ad-Dasuki wa Syekh Muhammad Ar-Rifa'i wa Syekh Subakir wa Syekh Abi Yazid Al-Bastami qaddasallahu asrarul aliyah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa ila jami'i auliya'illahi ta'ala min masyariqil ardi ila maghribiha fi bariha wa bahriha, khususan ila jami'i auliya'illahi tis'ah fi Jawa ila hadrati Syekh Ali Ridho Jabal Qubais wa Syekh Sulaiman Zuhdi Jabal Qubais wa Syekh Yahya wa Syekh Umar wa jami'i masyaikhina min ahli thariqah an-Naqsabandiyah wal Qadiriyah wal Jusdiyah wal Kubrawiyah Husrawardiyah qaddasallahu asrarul aliyah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa ila ruhi mu'alif sim tuturur Al-Habib Ali bin Hud bin Muhammad bin Hussein Al-Habsi wa walidayhi wa awladihi wa azwajihi masyaykhi wa talamidatihi wa usulihim wa furihim. Al-Fatiha. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa ila hadrati jami'i masyayikhina ya Allah, Mbah Khalil Bangkalan, Mbah Hasyim Asy'ari, wa ila hadrati Mbah Abdul Karim, Mbah Marzuki, Mbah Makhrus, Mbah Idris Marzuki, Mbah Munawir Krapek, Mbah Zain Munawir, Mbah Toha, Mbah Habibullah Zaini, wa ila hadrati jami'i masyayikhina ya Allah, Mbah Yai Hufur, Mbah Zubedi Abdul Hufur, Mbah Bahar, Mbah Abdullah, Mbah Juti, Abah Budiri Usman, wa ila hadrati Kiai Haji Khalid Ridho ya Allah, wa jami'i masyaih ma'hadil ma'mbahilikam ya Allah, wa azwajihim wa uladihim wa duriyatihim wa meninta sabai ilaihim wa farallahu dunubahu manaslam barukatim bakaromatihim. Al-Fatihah. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Malik yaumiddin. Ihdina suratal mustaqim. Suratal ladhina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa ila hadrati jami'i masyaikhina ya Allah, masyaikh ma'adil al-falah plasom bayi jazul usman plasom wa zawjadihi nyerodiyah jazul wa jami'i awladi Kiai Zainuddin Jazuli, Kiai Fuad Munim Jazuli, Kiai Hamim Jazuli, Kiai Munif Jazuli, wa ila hadrati Kiai Mahfud Sirat, wa ila hadrati Bunya Hindana, wa ila hadrati Kuspandu Munif wa azwajim ba'duli ya Allah wa azwajim ba'uladihim ba'duriyatihim wa menintah sabai ilaihim wa farallahu dunubahum wa nasalamim barukatihim wa karumatihim. Al-Fatihah. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa ila man badal Islam fi hadhil qaryah wa usulihim wa furu'ihim wa ahli baitihim wa dhurriyyatihim wa ila abaina wa ummahatina wa jiddatina wa jaddatina wa a'mamina wa ammatina wa ahwalina wa khalatina wa masyaikhina wa masyaihim wa auladina wa ahli baitina wa ashabina wa ahli qaryatina wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat wa khususan ila man hadara fi hadzal majlis wa man intasaba ilaihim wa farallahu dunubana wa dunubahum wa fatahallahu qulubana wa qulubahum wa sarallahu umurana wa umurahum wa ballagha maqasidana wa maqasidahum wa hawaijana wa hawaijahum min hawaijid dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya Allah, bibarokati Maulid Sintuturur, bibarokati Al-Habib Ali Al-Habsi. Mugi-mugi sedaya jamaah ingkang hadir, ingkang live streaming, pinaringan umur ingkang barokah, rizki ingkang barokah, keluarga ingkang barokah, keturunan ingkang minas sholihin, ahli ilmi wa ahli khair. Ya Allah, ya Allah, bibarokati Maulid Sintuturur, bibarokati Al-Habib Ali Al-Habsi. Mugi-mugi sedaya jamaah ingkang hadir,
ingkang live streaming pinaringan istiqomah anggenipun ibadah ya Allah, pinaringan istiqomah anggenipun to'at dhateng panjenengan ya Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli 'ala Muhammad. Fa ya Rabbi salli ala Muhammad.
واصلح وسهل ما قطع واقع يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم يا ربي صلي على محمد وافتح من الخير كل مغلاق يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم يا ربي صلي على محمد وآله ومن الحبيب يعشاق يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم صلى الله عليه فإن تولوا فقل حسبي الله توكلت ورب العرش العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما في الوجود كرامه وإحسانه صلى الله عليه تعالى جده وأدنى شانه خلق خلق لحكمة وطوى عليها علمة وبسط لهم من فائد المنة ما جرت به في أقداره القسمة صلى الله عليه فأرسل إليهم أشرف خلقه
ta'laqat iradatuhul azaliyatu bi khalqi hadzal abdil mahbub fa tasharat atharu syarafihi fi alim syahadati wa ghuyub sallallahu alaihi fa ma ajalla hadzal man alladhi taqarrama bil mannan wa ma الذي برز من حضرة الإحسان صورة كاملة ظهرت في هيكل محمود فتعطرت بوجودها أكناف الوجود وترزت برد العالم بطراز تكريم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا وبارك عليه وعلى آله تجلى الحق في عالم قدس الواسع تجلي وغطى بانتشار فضله في القريب والشاسع صلى الله عليه فله الحمد الذي لا تنحصر أفراده بتعداد ولا يمل تقراره بكثرة ترداد حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان ليتشرف بوجود ثقلان وتنتشر أسراره في الأكوان فما من سر تصلى به قلب منيب إلا من ثوابه فضل الله على هذا الحبيب صلى الله عليه يا قلب سرور بحبيب عم الأنام نوالا جلما شرف الوجود بنوره ومر الكون بهجة وجمالا وطرق في الحسن أعلى مقامي وتناهى في مجده وتعالى لا حفظه العيون فيما اجتنته بشرا يزيح الضلالة وهو من فوق علم ما قد رأته رفعة في شؤونه وكمالا فسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان ويحر في تعاقل معانيه الجنان صلى الله عليه إذا شر منه في عالم البطون والظهور فتبارك الله من إله قديم أشرتنا آياته في ذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم صلى الله عليه فما وتهدي إلى صراط مستقيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على صل وسلم وبارك عليه وعلى أشهد أن لا إله إلا الله لا شريك له شهادة يعلو بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والعذان أثبت بها في الصدور من الإيمان قواعد وتلاحوا على اليقين من صدق ذلك إذعان وتصديق شواهد وأشهد أن سيدنا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره
بتبليغه لقلبه من فرضه ونفله صلى الله عليه وسلم. بشر كثيرا فكان في ظلمة الجاهلين المستبصرين سرجوه عمر منيرا فما عظمها من منة ذكر الله بها على البشر وما أوسعها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر صلى الله عليه وسلم بأجل الصلوات وجميعها واسكى التحية ووساعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في خلعة الكمال وقام بحق الربوبية في مواد الخدمات لله وقبل عليه غاية الإقبال صلى الله عليه يتصل بها روح المصلي عليه وينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه ويكتب بها بعناية الله في حسبه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صحوة المجد بقربه وتفيئوا ظلال الشرف الأصلي بوده وحبه ما عطر الأكوان بنشر ذكراه النسيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد وآله اللهم صل وسلم وبارك وعلى أما بعد فلما تعلقت إرادة الله في العلم القديم بظهور أسرار تخصيص للبشر الكريم بتقديم وتكريم نفذت القدرة الباهرة من نعمة الواسعة والمنة الغامرة فانطلق اسم وضوء التصوير في العالم المدرك الكبير عن جمال المشهود بالعين حامل لوصف الجمال المدرك والحسن التام والسعيد صلى الله عليه فتنقل ذلك الجمال الميمون بالاصناف الكريمه والبطون فما من صلب ضمه الا وتمت عليه من الله النعمه هو القمر التام الذي يتنقل في بروجه لتصرف به وقدت القدر وسميت بما قضت فظهرت من سر هذا النور ما ظهرت صلى الله عليه وحصت فيه من حصصت فكان مستقر بالاصنام الفاخره والارحم الشريفه الطاهره حتى برز في عالم شهاده بشرا لك البشر ونورا حير الافكار ظهوره تسويقا للسامعين من خواص المؤمنين وترويحا للمتعلقين بهذا النور المبين صلى الله عليه وإلا فالمغرب الأقلام عاشون خير الأنام ولكن زال الأذين محفظوا بشر أصراف المحلوقين وما أكرمه الله به في مولده من الفضل الذي أحمى العالمين وباكيت راية في القول منشورة على مر الأيام والشهور والسنين ذاعي التعلق بأهل الحضرة الكريمة عليه التسوق إلى سمع صوفيا عظيمة والعروة
المتكلم والسامع والعرض يفوه بمتكلم والسامع والعرض يفوه بمتكلم والسامع فادخلان في شفاعة هذا النبي الشافع فتروحاني بروح ذلك العيب. اللهم صل وسلم اشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. وسلم وبارك عليه وعلى آله. وقد آل إلى القلم أن يخط ما حركته فيه الأنامل مما استفاضه القوم من صفات هذا العبد المحبوب الكامل وشمائله الذي يصل الشمائل. وهنا حزن أن نثبت ما بلغ إلينا في شأن هذا الحبيب من أخبار وآثار يتشرف بكتاب به القلم والقرطاس وتتنزل في حدائق الأسماء والأبصار. وقد بلغنا في أحد المشهورة أن أول شيء خلق الله النور مدعو في هذه الصورة. فنور هذا الحبيب أول مخلوق برز في العالم ومنه تفرع الوجود حلقا بعد حلق فيما حدث وما تقادم. وقد أخرج عبد الرزاق بسند عن جابر ابن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبرني أن أول شيء خلق الله قبل الأشياء. قال يا جابر إن الله خلق قبل الأشياء نور ربك محمد صلى الله عليه وسلم من نوره. وقد ورد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كنت أول النبيين في خلق وآخرهم في البعث. فقد دعت رواية بأنه أول مخلوق وقد عادت رواية بأنه أولكم خلق وجد واشرف مولودا. ولما كانت السعادة الأبدية لها ملاحظة خفية اختصت ما شاءت من البرية بكمال خصوصية فاستودعت هذا نور المبين أسلم المدن من شرفته من العالمين. فتنقل هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم القديم إلا من حصصته بتكريم أبيه الكريم عبد الله بن عبد المطلب ذي القدر العظيم وأمه التي هي في مقام في الآمنة السيدة كريمة الآمنة. فتلقاه صلب عبد الله فألقاه إلى بدنها وضمنه أنشاؤها بمعونة الله محافظة على حق هذه ذرة وصونها. فحملته برعاية الله كما ورد أنها حملا حافظا لا تجد له ثقلا ولا تشكو منه علما ولا عللا. حتى مر شهر بعد الشهر من حمله وقرب وقت الفروس إلى عالم الشهادة لننبسط إلى أهل هذه عالم فيوضة فضل وتنتشر فيه آثار مجده الصميم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وموضع لقد به هذه الدرات المكنونة والجوهرة الموصونة والكون كله يسبح ويمسي في سرور وابتهاج بكرم الظهور إشراق هذا السراج. والعيون متسوقة إلى بروزه متسوقة إلى انتقاد جواهر كنوزه. وكل دابة لقريش نطقت فاصح العبارة معلنة بكمال الإشارة. فما من حمل حملت في ذلك العام إلا أتت في حملها بظلم من بركات وسعادة هذا الإمام صلى الله عليه. ولم تزل الأرض والسماوات
متدمح دم دار الفرح بملاقة أشراف البريات وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور مدى التنقله في الغضون والظهور قد هرى الله بوجود بهجة التكريم وبسط في عالم كابر مائدة التشريف وتعظيم ببروز هذا البشر الكريم اللهم صل وسلم أسرع صلاة وتسليم على Yo sampun maos bagian saking maulid sing dudurur kersane mboten sepaneng diselingi sik nyun sewu yai nyun sewu bunyai kula tak ngejekne awak kula dhewe mboten ngejekne panjenengan apa malih teng ngajengi mbah yai mboten wantun akhir-akhir niki kan kadang kula niku yo gampang sambat sing sambat awake lara keju kesel diundang wong kadang yo weh piye no ngamuk ya jenenge margono kadang diundang wong wegah ngamuk-ngamuk dan sebagainya lha niki kula pengin nuturi awak kula dhewe terus nek malih niku aku kula ningali jamaah enek sing di kursi roda duka saking pundi niku wau supe kula enek sing tunanetra niku yo panggah aktif dan ada ibu-ibu yang dari jauh-jauh yang luar biasa penuh perjuangan enek sing ketarani wis didelok kok mripate awake dhewe langsung niku mboten usah ditakokne teng tiange tiange niku lagi diuji kali Gusti Allah ya kok niku wau kan ujian niku bentuke ya renorno nek munggo jenengan sing waras ngeten kan ujian nek kowe ra duwe dhuwit lah nek munggo tiang-tiang lintu kan nggih renorno mungkin awake ra patek sehat kuwi kadang ya ujian mungkin apa kuwi ya ujian lah ujian niku yo renorno. Lah napa malih niki nyedeki pilkada ngeten niki. Wis saiki dhewe mesti akeh diuji. Apa nek bangsa pil ngene iki mesti gampang garei mumet. Ngene mboten? Kadang karo tanggane bengkerengan, karo dulure bengkerengan. Yo diuji nek akeh dhewe urusan pil ngene iki. Pil sitok tok sing ora nguji, pil kabeh. Apunten yai kali diguyon iki kersane mboten ngantuk. Nek pil kabeh aku karo ning nila ngono wis. Lho kok ahem-ahemnya watuk ya weh. Margono langsung watuk. Lah ya nek pil kabeh iki ora nggarai mumet. Wis seneng wong-wong kuwi ya toh. Ah tapi nek tim hadroh urung ngrasakne ra paham. Urung wayahe belum cukup umur. Cek unyu-unyu bau kencur. Nah. Mila ndelok keadaan zaman kados ngeten niki, kaadaane urip yo renorno enek wong sing lagi diuji ekonomine, diuji awake, diuji kesehatane, diuji keluargane. Leres? Nggih. Ning kene enek sing nampa ujian? Kata. Enek sing diuji ra duwe dhuwit? Mosok kabeh. Kok yo susah men. Tapi ora apa-apa, penting sik iso selawatan nggih. Kula ningali keadaan mantan keliling niku wau Masya Allah kula dhewe niki kadang lekas arep sambat kelingan ya Allah sing luwih soro sing luwih susah sing luwih kangelan daripada kula kata lah kula wau mutolaah kedhik rada nulis kedhik niku wau wonten surat Ali Imran niku dipun dawuhaken kalian Allah Subhanahu wa taala surate ayate engko golek ana dhewe surate Ali Imran kepenakan pun nek tak didoyi ayate ya seramel mikir kepenakan sampean ya ayyuhalladzina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun sampean kabeh nek pancen wong sing beriman kalian Allah niku dipun aturi dipun perintah kalian Allah dipun aturi ken bersabar sabaro nek pancen wong iman niku jenengan kedah sabar sabar dalam apa dalam menjalankan ketaatan kepada Allah dan dalam menjauhi larangan-laranganipun Allah Subhanahu wa taala wa sabiru wa rabitu jenengan kuat nih kesabaran nih panjenengan Gus kula niku pun sabar
kurang sabar noneh, kuat noneh, weso biru, kuat no, kesabaran ini panjenengan, dikuat nih ditambahi terus, nek mamane wis ngaku sabar, dikuat nih malih, kulong muningnya tadi malih kelingan dahwipun ibu kulo niku riyen nek sambat, kali mbah kulo sing putu nih tengah mbah ibat niku, mbah kulo niki pripun ngeten-ngeten, sabar, sabar, kulo pun sabar mbah, kurang, sabarmu kurang, sabar noneh, nek margono nek sambat aku ngono sabarno kula niki kedah pripun Gus sabarno sesuk wis mutung karo aku wadul jibor nyapa matur Guse kono lho alah gak engko panggah Guse pidatone siji sabar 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 ampek waleh aku panggah kon sabar lha nek ibu kula riyen sambat teng mbah ibat ngono bah kula niki pripun sabar kula pun sabar bah demo protes kula pun sabar weso biru kuatkanlah sabare panjenengan kurang jian sabarmu kuat noneh nek wis sabar kuat no sabari warob itu terus sampean iki kudu siap siaga dalam menjaga hubungane panjenengan sesama manusia jaga negara ini panjenengan niki wau di mana panjenengan berpijak kudu siap siaga jaga artinya apa dengan ujian-ujian panjenengan ini jenengan aja sampai merusak kiwa tengene panjenengan karena uangnya kadang nek rakuat ngempet sabari iki ngerusak kiwa tengene bocah lanang ditolak cewek ora kuat sabari ngerusak cewek liya bocah itu kok utang kono ditagih nesu gali lubang lagi utang luwe gede ne akhirnya malah ngerusak utang rono gali lubang tutup lubang lah iki ngerusak padahal ning kono perintahipun Allah wa rabbitu jenengan kudu siap siaga menjaga lingkungane panjenengan jaga negrine panjenengan niku wau wattaqullaha la'allakum tuflihun lah nek jenengan niku wau kok wis iso nglakoni ketakwaane Gusti Allah arupi sabar arupi jaga wis cara penake pripun jaga carane jenengan nglampiasne iki mang ya Allah kula pun mboten kiat Gusti jenengan orang nglampiasne mendem orang nglampiasne maksiat orang lampiasne perkara-perkara sing di perintahne kalian Allah kan ngedoi utawa sing ora diremeni Gusti Allah. Lah jenengan wis berusaha niku wau. Sabiru wa rabbitu niku wis jenengan lakoni. Lah nek jenengan wis nglakoni, jenengan bakal dadi wong sing tuflihun, wong sing beruntung. Wong sing beruntung teng mriki pripun maksude? Entuk ridhone Gusti Allah. Lah wong nek entuk ridhone Gusti Allah gampang. Dekengane pusat gampang uang niku nek entuk ridhone Gusti Allah gampang barang sing ketarane menurut mata panjenengan menurut akal panjenengan ora mungkin iso dadi mung mungkin ning yo kuwi mang konsep ridhone Gusti Allah sing dibahas bengi iki kuncine ning sabar karo nek pomo ra kuat aja nglampiasne ning perkara sing negatif cetho dilanjut ya nyun sewu nyun sewu yai ngapusi tiang-tiang niku yai mpo apusi ngeten wis mau warem niki yai iki wae batine Mbah Yaiza ngono kok pinter mencah iki ngapusi wong ngapunten yai iki ngeten niki apa neh nek nyebutne Quran kula wedi kleru kabeh lha bunyi hana niku istimewa saniki ning nilani kan sorokane teng bunyi hana karena almarhumah bunyi Adin Sedo terus akhire bojo kula lho bojo kula panggah kula ken sorokan senajan wis nek muni kalih kula apa ya kula ken sorokan mboten mangkat nggih kula semeni wayahe ngaji ya mangkat jal diterne kene mundur awake pun mboten kiat bunyai akhire jal diterne ngono ya wis faris e apa yadi aku ya ngono wis ngono kuwi novel arep nyupir ya rung iso gedine iso wirang slakone wang-wang ngopi ning garangan iki lho Milo saiki ae di bahas sabar. Niki jenengan ora usah bar nunggu ge story beh dikongkon sabar karo ustaz sing tumpakane Alphard. Aja ngono. Iki ngaji bareng-bareng Gus Ikdam niki wau dawuh matur kula nuturi awak kula dhewe. Karena kadang ya tak lebu cu kula niku kadang kerep sambat. Aja kok demok awak kula lara kabeh. Sik to aja mbrebeki novel janji sih aku pengen turu. Tangi turu niku cek sambat. Lah mulane kula pengin ngejek ni bab sabar niki kula pengin nuturi awak kula dhewe. Berarti sabarku iki kurang, ngono lho no. Iya to? C-
cahadroh barang kan kadang yo sabari kurang. Numpak HIS ngono selawatan ngono kesel Gus barang untuk berkat merenges. Tiba no ora kesel luwe. Ini cahadroh kasus sih. Kok penasaran kali? Teng mriku wau enek ibu-ibu wayah selawatan koyo semangat niki lho. Purun badan ditangleti. Baju putih teng mriki enten kuninge niki daleme pundi? Lah niki. Lah niki lah noleh piantune nggih. Dia supply kulone. Lah niki, lah wis, kuwi lho. Lah nggih. Coba berdiri. Nah, ketara mangko kene. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Gus. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten, Bu? Perkenalkan dalam Evi saking Mojosari Mojokerto, Gus. Oh, rombongan, Bu Evi. Bukan cuma bertiga. Cuma bertiga, naik motor. Naik mobil, naik motoran. Naik motor. Saya lihat jenengan tadi kok selawatan khusus sampai nangis-nangis bareng itu. Nopo, pripun. Sing dirasakne nopo? Ngomongi cah-cah sing ora krasa apa-apa niku lho. Ha. Pripun, Bu Evi? Nggih, Gus. Tersentuh sangat. Boten saged apa ya? Kita sampaikan boten saged cuma amat sangat-sangat apa ya? Ingat-ingat dosa-dosa, kata. Masyaallah. Lho, kene sing selawatan niate bener, ora kaya awakmu. Kowe malah mulai kok ini pengen nglakoni dosa neh. Teh iki piye? Bu Evi. Pertama kali ke sini. Alhamdulillah kurang lebih 10-11 ini. Dari Mojokerto? Inggih. Pedan motor? Inggih. Nah, nyampe sini tadi jam berapa? Saya berangkat hari ini lebih agak siangan jam 10, nyampe sini jam 1. Biasanya jam 8, sampai sini jam 11 nih tadi. Agak siangan. Oh, nyampe sini jam? 1 tadi. 1. Terus nanti malam langsung pulang atau tidur di sini? Bukul sini. Di depan teras. Iya. Ya Allah. Biasanya seperti itu. Panges tuh nih, muka-muka bangun-bangun ini yang cowopet. Ya, IKN. Mungkin kena gitu, musafir-musafir, kena istirahat. Gitu. Bu Evi, kok Bu Evi? Nah, apa jenis? Berarti setiap kesini itu malam Selasa apa malam Jumat? Awal-awal malam Selasa ya Gus, terus ikut-ikut cobi-cobi malam Jumat. Alhamdulillah ini dalam bismillah rutin malam Jumat ngaten. Oh gini. Dalam gak sering 4 kali dari Gus Idam. Di mana? Di luar. Pertama di Mojokerto. Yang jauh di Kediri 2 kali, yang terakhir kemarin di Kertosono. Nggih, lah besok pagi apa enggak ada aktivitas? Alhamdulillah sampun izin suami dalam free. Oh, nggih. Kalau biasanya ibu rumah tangga atau kerja? Ibu rumah tangga, Gus. Putrane? Setunggal. Alhamdulillah, nggih, mugi-mugi istiqomah. Penting nek tebih nggih mboten usah sering-sering. Nggih, iman-iman fisike nggih. Insyaallah, Gus, insyaallah. Ngapunten ingkang kathah. Niki enten sedakuan dari niki lho Pak DPRD Kota Pasuruan lho, Pak Haji Khairul Fatah. DPRD sedakoh. Kin amanah disedakohi jabatane. Itu Pak Dewan. Diwene kabeh ya Pak Dewan ya, ikhlas. Nggih. Rezeki ini jenengan berarti jenengan nek selawatan tenanan terus muduk rahmati Gusti Allah. Amin ya Allah. Amin. Amin, Gus. Ora usah ngentai tak keplak lho malah. Lah nek wong nangis sahadroh malah. Oh niku pek mesti omong iku iki. Pun jenengan sabar. Wong entuk sak jenengan angsal sak juta jenengan. Amin ya Allah makasih sangat. Sing sudah apa Pak DPR niki lho. Pak DPR niki lho. Kagem Pak DPR dalam matur. Pak Khairul Fatah DPR Kota Pasuruan. Inggih. Mugi-mugi sehat. Terus niki ada sarung dari Salma Onik Gus Idam Series. Alhamdulillah ya Allah, matur sangat Gus, matur sangat. Buat garwane jenengan. Inggih, amin. Insyaallah nganggo sarung niki anake tambah. Wah, promosine ngalang-alangi TV. Sampun sepuh. Terus niki parfume anak kula niki. Amin ya Allah. Mau sak durunge turu kabar-kabar kula bah mungkin jangan paring nih Bu Evi. Amin Allah, matur sangat Gus. Pun niki kali sarung mangga.
duit 1 juta. Wis ngono ya Mas Danu. Kon niku. Iki sego kome sapa iki? Nggih, pon. Alhamdulillah, matur sanget nggih, Gus. Nggih, sami-sami. Dari PSAT. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mikir di balik nih, ono rombongan nih, betul. Itu dari mana? Jakarta, tenanan. Berangkat dari Jakarta. Coba-coba jajal. Ngapusi dosa loh. Kali kabel hiburan bunyai, ngaputan bunyai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Kula Kastoya, Gus. Panggilane Bu Toya. Nggih. Daleme pundi? Kula kelahiran Lamongan. Lamongan. Terus? Ya kula Jombang. Nggih. Lah terus rumahnya? Rumahnya Jakarta. Dari tahun 2001, Gus. Nah ini tadi berangkat dari mana? Dari Jakarta hari Selasa kemarin, Gus. Dari Jakarta. Terus nginep di? Di stasiun Munut jam 2, Gus. Nginepnya di stasiun. Iya. Sendiri. Sendiri. Loh. Iya, kan kecil ya, Gus, ya itu. Stasiunnya. Stasiunnya. Terus pada dijemputin orang-orang, lah saya enggak ada yang jemput. Habis subuh baru. Lah terus kok tahu ke sini? Dua kali, Gus, dua kali ini. Oh, dua kali ini. Yeah. Sudah. Kenapa kok sering ke sini? Wong jauh-jauh dari Jakarta. Iya, Gus. Pertama niku kula ngintip rakyat kula ningali video jenengan. Kula mboten remen, Gus. Pas ngintipe itu kiai siapa sih kok tanya-tanya gitu sama cewek itu kan. Paling bojoku ya tahu mikir ngono bojoku paling ya. Terus apik pian. Iya, terus suamiku itu kiai baru. Kiai anyaran lah itu. Kiai baru. Bener. Ini ku setahun yang lalu. Tapi kan, untuk iya ya itu. Terus. Tak pengen ngopi ya malih. Okay. Terus kedua ini ku ngintip malih kok ningali ku terus nih. Gak tau nih enten jenengan iku nanyain tiang jaler sing ditinggal nyambut damel ter luar negeri ditinggal. Napa calon ini ku nikah ngoten Gus. Oh iya iya iya. Ku kula mulai remen. Kali mulai remen kali jenengan. Terus lare tumut niku ningali niku wau Gus. Akhirnya mengikuti. Nggih. Terus kesini luwe remen melih yoga kula niku mirip jenengan tapi oh anake padha. Nggih, Gus. Lanang dian, lanang. Nggih, tapi pun almarhum taun niki, Gus. Iya. Nggih, Gus. Makane tuh ngeri. Makane nggih. Napa niku suka Puspaan wonten niku ningali jenengan Puspaan kula nggih. Terus mawon, Gus. Nangis kelingan anake. Nggih, niku juga, Gus. Napa niku lulusan SMK Almahrusia. Lirboyo. Nggih. Lagi ya mbak ini ku kuliah ini SMK Gus nggih kuliah di Jakarta. Lah di Jakarta niku mantun kuliah Gus. Desember niku wisuda. Nggih. Januari ini mboten enten Gus. Namine sinten? Maulana Muhammad Rifai. Lahul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Mugi-mugi husnul khatimah ya Allah. Berarti sedo umur pinten niku, Bu? Selangkung, Gus. Niki mengki langsung wangsul. Insyaallah benjing. Tidur di mana sini? Nggih, pun kali dinten niki kan kula selasa nika, Gus. Seneng tapi teng mriki. Nggih, saestu soalé ditawarin penginapan kula mboten purun mergi teng kamar niku nek mboten kamar kula suka kelingan yoga kula malah gragap-gragap Gus. Nek teng mriki dileme teng pundi ngemper. Nggih, teng ngemper. Teras bisa tidur. Insyaallah saged. Kelingan sinten nek teng mriku? Kecapean soalnya Gus. Oh nggih. Kepengen kewingi sowan kali bonyai tapi dereng saged nyucup niku
Benjing sakit paling jam 9 biasanya. Amin. Niki enten sedekah damel jenengan dari Pak Sudiro SH DKP Madiun. Matur suwun sanu 1 juta. Sama sarung masih punya suami kan? Masih. Nggih. Anak lanang tasik gadah. Kali istriku sing setunggal nggih mboten enten niku sing niki lulusan Kerapia niki SMK ini. Wau nggih niki. Hitungane damel syarat selawatan sik panggah critane mung metu apa. Ngono. Selawatan sik monggo selawat napa? Kula selawat Ahmad Habibi tapi versi kula mawon nggih Gus. Oh. Ampuh iki ya. Siap siap siap. Ya. Yeah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Ahmad ya Habibi, Habibi, Habibi salam, Habibi salam alaika, Habibi. Bon, bon, keterangan Islam mesok. Nggih, niku wonten sarung kalih napa niku parfum. Nggih, matur suwun. Kalih artone teng lebet 1 juta. Matur suwun. Dari SH Madiun. Nggih. Sate. Nggih, mugi-mugi sinten wae Gus Kyai Pak Sudiro napa Kyai Gus? Nggih, Pak Sudiro. Pak Sudiro diparingi sehat walafiat. Amin. Panjang umur. Bayi Izam Lirboyo. Oh nggih, bayi sinten Gus? Bayi Izam. Kula mboten si profase, dados nggih ngapunten Bayi Izam. Punya Yana. Punya Yana. Sehat panjang umur. Sehat panjang umur. Oh nggih ke setunggal Gus. Apa pas nek? Terakhir niku yoga kula kula mboten semerap. Oh. Pun selak wengi nggih. Nggih, sekedhik namen. Lajenge mboten enten niku sanjange di parani kiai niku kiai sing ten pesantrene niku lho Gus. Nggih. Berarti insyaallah husnul khotimah. Amin ya Allah. Amin. Awur kali mbayine nggih. Amin. Nggih, pas golek ilmu insyaallah sahid. Amin. Gantungane terus. Pun nggih, ngoten nggih. Matur suwun sanes. Apa menesula sido mari ngaji bab sabar. Tapi nggih kantuk ilmune wae Gus, wae pas rada. Oh pas karo uripe jenengan. Nggih. Tambah pas meneh, tambah pas meneh kuwi mang lho entuk 1 juta kuwi mang. Terus pas meneh kuwi ya. Won nggih. Terus bahagia nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Coba yang laki-laki mikir. Apa nganu? Sorsingan gak enek iki. Gak iso. Gak dipasang. Jajal sing di gizin. Kalau yang rambutnya putih itu rumahnya mana Pak? Jogja. Coba ini rambutnya putih ini. Putih ini. Nah, berdiri coba. Wah, iya kaya mangkat ning di ngene emang. Gitu. Suwantai. Alhamdulillah. Mana Miki? Salam Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Istaham. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Marzuki Prastio dari Bantul. Pak Marzuki. Nggih. Berapa kali ke sini Pak Marzuki? Baru pertama kali Bu sudah. Naik apa? Naik sepeda motor peruncengan. Berdua. Berdua. Sama siapa? Ini teman saya ini. Kenapa kok ke sini? Gimana ceritanya? Anu ingin tahu pondoknya Sabil Tauban niku. Nggih, terus nyampe sini jam berapa? Jam 3. 3. Jadi duduk di sini jam 3. Nggih. Masyaallah. Nggih, nggih. Terus setelah nyampe sini ternyata gimana? Enggak keju ngenteni sampe yamine. Mboten, Gus. Seneng banget. Napa sing dirasakne, Pak Menteri? Nggih, pripun nggih. Nggih. Nemu niku kesusahan hati ini bisa keluar. Oh, dilalah ya pas nanti kesusahan. Yes. Pas berarti babe. Pas. Pas ya Allah. Yes. Muka-muka jadi solusi nih kabe. Aktivitas di rumah apa Pak Marzuki? Niko pados anu, pados. Niko rosok. Oh, pados rosok. Punya hajat nopo jenengan? Kepinginan nopo?
Niko mugi-mugi yang kita percaya rosak kan besar lancar. Gih, surat al insyirah apal? Boten om, boten terus. Alam nasroh laka sodok rok niku apa sakit? Boten. Oh, sallallahu ala Muhammad sakit? Sakit. Diwaca ping sewu stino. Nggih. Insyaallah balik rene neh tambah sugih. Amin amin amin. Nggih. Putrane pinten? 3, Gus. 3. Nggih. Nggih. Dipun ngoten mawon. Niki damel musafir kok jenengan. Nggih. Ibu Asri binti kini sak menika sakitnya dungane sehat panjang umur. Ibu Asri. Iki nek sedekahan 500.000 jenengan angsal sarung niki Gus Ikdam series. Kalih apa sarung mangga niki. Nuwun Gus Ikdam. Niki kalih kopiah nomere pinten kopiah jenengan? Nggih 3 ageng Bu nggih jenengan lah. Mboten nomor pinten? 8 9. Nggih 9. 9. Ah kopiah Gusku niki. Oh nggih nggih. Ah sedah nuwun Gus Ikdam. Dodolan kula. Rapate payu disodakone ae. Matur nuwun Gus Ikdam. Nggih, apa teni kang kathah. Mari pasang umur, afiat. Nggih. Pamaris sekalipun jenengan. Nggih. Masyaallah, ya Allah. Pun nggih, mboten mawon ngapunten teni kang kathah, Pak. Pun salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun sanget. Wabarakatuh. Nggih.